Nuwun sewu ingkang dadosaken kageting manah kula. Sak sleraman pasuryanipun praupanipun kenging menapa kok jebles kalian manten anyar nenggih pun Antasena. Mila menawi nggego atur kula mang wayangan kemawon dhateng desa Manahilan. Wong desa niku seneng wayang niku siji. Angka loro kula saged nggambaraken menawi mangke wayang dipun gelar wonten Manahilan mesti malinge utawi durjananipun badhe medal ganggu dhumateng wismanipun para kawula. Salebetipun menika manten lanang sing jare Demang Ijrapa maling kala wau wujudipun jebles kaliyan ingkang putra Antasena. Niki kangge ngresi jenenge Antasena. Antasena sing kudu nyekal malingipun. Bos, Ndara Antasena, dusunipun Ki Demang Ijrapa ing Manahilan niku enten maling. Malingipun Surasekti Mandraguna nganti kecipuan para kawula anggenipun badhe nyepeng. Ning wonten bab ingkang ganjil wonten bab ingkang jundil. Jare malinge kala wau wujudipun jebles kalian Antasena. Mosok aku mung nyolong ning Madukara, nyolong putrane Paman Arjuna. Nggih, ning niki jebles jare. Mila nggih ngresiki asma jenengan sajroning wayangan sampeyan kudu jajah desa goleki maling. Rinengga endah winangun padepokan nggih winastan pertapan Hiri Wulung. Kawis tinggal tetanduran ijo royo-royo gumiring marga ingkang manghayat ing padepokan. Toya sendang tinalang talang mring pancuran kinarya sesuci sarana manembah mring ilahi. Ing pendopo kawis tinggal aglar gemelar bangsa jangkep pinentang kelir awarni septa ing ngajenging pendopo tinengeran gapura ingkang rinengga reca Ganesa mratelaken ing kono dadi papan pambabaring kawruh luhur. Hanenggih palenggane Ki Sabda Kesawa. Ki Sabda Kesawa sang dalang kang wis kawentar ambek utama gedhe kasutapane pramila pangucape prasasat donga ingkang ampuh dayane. Mangkono guragapan Ki Dalang Dewi Mulat pratane nenggih Ki Lurah Semar. Semariku ilahing awit nam astuna masidhan muga rahayu sagung tumuwuh nuwun sewu. Menika wonten piyayi ingkang rawuh kula ngaturaken pasegan panakrami mawan tuwantuwipun Njuk Kyai. Inggih Ki Dalang Sabda Kesawa
kula ngaturaken panuwun dene semanten pakurmatan ingkang dipun paringaken dumateng kula mboten langkung kurmat taklim kula katur Kidalang. Inggih kapundi mugi andadosaken jimat nuwun sewu Kyai. Kalilan kula nyuwun dawuh jengandika menika sinten lan saking pundi? Inggih Kyai Dalang dipun tepangaken kula saking dusun Klampis Ireng nggih ing Karang Kadempel dene kathah ingkang mastani nami kula pun Semar Badranaya. Dan sembah niring ulun Kapurba Risang Merbengrat. Aduh Kyai Semar babar pisan kula mboten nduga mana bilih paduka sang jiwa minulya pangejolan taing Jawata ingkang kepareng tedhak wonten ing Giri Wulung mriki. Kula nyuwun pangapunten dene Singlar ing tata krami mboten saged caos pakurmatan ingkang sae dumateng jengandika Ki Bradranaya. Kyai Dalang sampun sanget-sanget anggendika nyundul puyuh ngurmati dumateng kula. Monggo kula aturi lenggah ingkang prayogi kula kalih sampeyan niku padha-padha titahing pangeran sing bedake mung amalipun Ki Dalang. Kapurba Risang Murbeng Rapsaan ingkang yen hanang suding kasih
ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami bareng dika ngertos bilih kula niki Semar. Nggih ngeten iki sing kula karepke, mboten kudu disugata daharan maneka warna, mboten kedah dipun paringi unjukan ingkang sarwi mirasa, ning kula mangkurmati mawi gelaring budaya sinden sesendonan ingkang endah kados mekaten, marem kula pun kliwat ukur. Niki wau swantenipun sinten Ki Dalang? Menika ledek kula. Ledek nggih. Lah lek nggen kula niku ledek niku nggih kethek niku benten. Ledek menika saking tembung taledek abdi dalem kraton rumuhun ingkang wasis nyebawa utawi nembang sarta prigel anggenipun olah ambeksa. Mang perintah supados suluk niki wau. Nggih. Kok dadak diperintah? Yen mboten kula perintah suluk niki sewengi mung foto mawon. Anggere nglukis alis niku pener foto sewengi mboten enten mandhege. Dados sinden dika niki yen mboten tanggapan nggih mapan wonten ing sanggar mriki. Inggih. Lah damelanipun napa nggih ngepel setlika umbah-umbah. Olah-olah. Nggih. Nggih, sok mang olahi. Mboten wani kula ngoten iki mboten wani. Syukur. Mboten Kyai Semar, nuwun sewu. Lajeng wonten wigatos menapa dene jengandika ngantos kraya-raya rawuh wonten ing Giri Wulung mriki. Anu Ki Dalang, asma jengandika menika kanthi apeparab Ki Dalang Sabda Kesawa menika sampun ngambar arum kondang ngumandang saindenging jagat. Dados asma jengandika menika sampun kawentar. Mila bab menika ingkang anyurung lampahipun Semar kepengin srawung lan tepang kalian jengandika Sang Dalang. Aduh Kyai, lajeng menapa ingkang saged kula aturaken? Kula menika namung titah sawantah ingkang cupet ing kawruh cingkrang ing pamawas. Ampun ngoten. Racake wong niku yen pinter, wong niku yen wegik, wong niku yen ampuh mesti kaya pasemone parinika saya isi mesti malah saya ndingkluk. Kula ngerti. Lah nyuwun pangapunten, dinten samangke kula sowan wonten ing pertapan Giri Wulung menika namung badhe bawa rasa. Kula namung badhe bawa raos lan nyuwun katrangan sing kanthi gamblang sejatosipun dalang menika menapa? Pirsapating sun dumiling Hangulati Puspita metnindah kang warni Nuwun sewu Kyai Semar, tanpa kula matur mestinipun jengandika sampun pana lan pirsa ning gandeng dika andangu. Mila kula tak nderek matur sak ngertos kula dalang menika tiyang ingkang pedamelanipun nyolahaken wayang rinengga endahing catur suluk lan lampahing gending
ingkang angrengga endahe lakon utawi cerita. Lajeng intinipun pagelaran wayang sedalu natas menika menapa Ki Dalang? Intinipun wayang menika lak nggih lakon. Dene sari-sarining lakon menika bab wewarah ingkang becik, piwulang ingkang luhur. Lajeng wewarah lan piwulang ingkang dipun ucapaken dalang menika nalika dalang mayang niku kangge sinten? Sepisan kangge nuturi dumateng dalangipun piyambak, angka kalih kangge ngemutaken para-para ingkang sami mirsani wayang. Lah lajeng kenging menapa kok piwulang kala wau sepisanan kangge nuturi dalangipun piyambak? Awit para dalang kalebet kula piyambak. Para dalang kalebet kula piyambak menika taksih kathah salahipun lan kathah dosanipun. Mila saderengipun ngemutaken dumateng tiyang sanes ingkang sepisan kangge ngemutaken dumateng dalangipun piyambak. Menawi pancen dalang niku taksih ngrumangsani dereng bener tumindake kok dadak ngelikke wong liya wonten ing pagelaran kala wau. Dalang menika ugi menungsa limprah ingkang mesti kemawon taksih kadunungan dosa ina lan salah. Dene bab pituturing dalang menika sipatipun lak ajak-ajak. Mongko ngajak dumateng kesaenan menika lak dipun perintahaken dening agami. Lah lajeng menawi wonten dalang ingkang pakliranipun namung gelar panglipur, lelucon lan waranggananipun sami jingklak-jingklak, isine piwulang kokong mlompong, tata kramane dipun tinggalaken niku dalang sing pripun Ki Dalang? Langit klap-klap kata marang sang nyawet. Ingkang namung gelar hiburan, lelucon lan waranggana utawi sindhanipun waranggananipun sami ting pleding ngoten pripun ngoten nika? Isine piwulang malah kotong mlompong, tata kramane ditinggal nika dalang sing pripun? Aduh Kiai Semar. Dangu-dangu kula tik gugup gagap guragapan anggen kula badhe caos wangsulan. Namung mekaten nggih Kyai. Dalang menika menggahing petang kula dipun perang dados 3. 3 niku napa kemawon? Ingkang sepisan nenggih dalang pangreksa, angka kalih dalang pangrembaka. Dene ingkang angka 3 dalang pangupa buga. Lajeng werdinipun kados pundi? Dalang pangreksa menika dalang ingkang ngugemi dumateng pakeming wayang tanpa metang menika mangke pedalanganipun payu menapa mboten niku dalang pangreksa. Angka kalih dalang pangrembaka tegesipun dalang ingkang ngembangaken wayang jumbuh kalian jaman kangge asung panglipur mawi binimbuan lelucon lan lelagon ingkang dipun garap nanging bab piwucal luhur tetep dados intine wayang. Dene angka 3 nenggih dalang pangupa buga, watonipun payu, watonipun pajeng lan saged nguripi kangge dalang lan pangombyongipun. Lah menapa dalang pangupa buga menika mung pengin golek payu lan dalang pangupa buga niku dianggep kleru.
mboten wonten ingkang nyalahaken. Mboten wonten ingkang nyalahaken. Karana mboten wonten wates ingkang gumathok tumrap pranatan lan tata kramaning dalang. Dados gumantung raosipun piyambak-piyambak mongko rasa menika benten-benten. Dados cakri ing dalang ingkang maneka warni menika prasasak kados kembang setaman borong anggenipun methik, borong anggenipun milih lan ingkang dipun tanggap ingkang pundi menika purba wasisanipun para kawula ingkang sami nanggap wayang. Lah lajeng adeking Ki Dalang Sabda Kesawa menika dados dalang menapa? Sampeyan klebu dalang pangreksa, pangrembaka napa dalang pangupaboga? Ingkang wenang nemtokaken menika sanes kula, nanging ingkang biji menika ingkang sami mirsani. Karana kula dados dalang menika tujuan kula sak saged-saged dados dalang pangreksa, pangrembaka nanging ugi dados dalang pangupaboga. Lho, king menapa jengandika tek ugi dados dalang pangupaboga? Kula dados dalang menika anggadhahi tanggung jawab ngopeni keluarga lan kanca rowang kula ingkang cacahipun sak bergodo. Lah lajeng upaminipun kula nanggap jenengan kira-kira biayanipun pinten? Aduh, nyuwun pangapunten Kyai Semar, menawi bab Prabiya kula mboten wani matur. Kula nderek kemawon dumateng Kyai Semar wakton wekdalipun longgar kula mesti bidat. Lho, ngapunten. Jenengan niku dalang lengendika nuwun sewu ampun mencla-mencli. Jare jenengan dados dalang ugi pados pangupaboga tegese golek pangan. Bareng kula takon bab Prabiya tek jenengan malah muntir niku pripun? Nyuwun pangapunten. Nadyan kula ugi pados sandang tedha nanging kula mboten nate matur bab jumlah probiyanipun pinten. Kula namung manut kalian ingkang nanggap awit kula anggadhahi paugeran kula nyambut damel menika kula niati ngibadah ewa semanten rejeki menika jatah sekedhik kathah badhe dados rana bebungah lan dadar barokah. Wor-worakan ngaraning ngajurit kong maguru kongsa teteka yobu tulo Morpan Triteng kurang ngesti perkata ingkang tuwaca layu sepi lagi wae aku ngambah wewengkon kasatriyan Madukarana wong bungkik kakek kunting tangting brengo sak kepel sisih aja nganti mati tanpa aran mara gage ngaku kowe sapa sambut marang aku satriya Lesanpura Raden Setyaki dasar para nyata kowe sapa lan barisan saka ngendi muri saka negara Simbar Manyura kesete sembanku Prabu Surabrama Diraja Tumenggung kumandang garba kang dadi aranku
kowe nyimpang ngiwa utawa nengen dalan iki bakal kanggo badhet bablas gule menungsa sing jenenge Antasena. Kon maju mrene ak bondo tangane srimpung sikilek tugel janggane. Blangap-blangap paton ucap. Antasena lagi dadi temanten anyar parandene kok guru godho apa abamu? Yen ra minggat kowe sing dadi batang ora sah kakian sumbar. Aja nyumbari Antasena menang karo Setyaki tak sembah sak anak putumu. Piye? Rodongon tak lir kinetap kaya nepe coco pang mawingo wingo wangis sikap parat murang tata kaya wong lanang
Awas. Oh. Wah. Jauh ah. Oh. Ah.
Garat. Yo. Sopo? Takon karo aku jeneng Wanuman. Kowe sopo? Wah. Takon karo aku jenengku Slomo. Slomo ungu, yo ben ganti werna. Nyoba kaprawiran maju. Oh. Ah. Amro. Oh. Hey. Oh. Ah. Hey. Hey. Oh. Iya. Oh. Hey. Awas. Oh, oh. Wait, ya. Yo. Oh. Oh. Yo, yo. Ah. Ya. Oh, ah, wait, ah. Oh, hey. Ah. Oh, yes. Pola otak sedangi maksud. Oh, ah. Oh, ah. Ah. Waduh. Ah, cadak pedhe. Oh. Ampun tenang gede. Ah.
Maur mangawur-awur-urahan tengarane ngajurin kong makuru kongso oh tata kaya butulo ora panjriting turanggesne kata ingkang bojo lelayu sobe oh boleh lah Ijono Satrio dadane ngrusak tebak ora kaki aku aja mati tanpa aran kowe kowe takon karo aku Satrio Pringgondani jenengku Gatotkaca. Kowe sapa? Kowe takon karo aku. Ayo, lekno mripatmu jereng gobokmu. Iki Prabu Brahma Diraja. Ayo aja mepalangi gaweku. Endine jenenge Antasira Madrak kokoh gedhe. Ora perlu golek sing ora ana. Ayo Gatotkaca iki wayahe ana Edyan. Sugi kendel Bondowani. Tabrak kedung banteng.
Jroning dewa mandika tuntlang padhangipun kang ketaman Braja sing perang ki mau sapa? Anakku sing mbarep kelas 2 SMP. Jenenge sapa? Gelar Pamayang. Mumpung libur, mumpung prei men ngewangi nyambut gawe bapake tinimbang ning sekolah mung pacaran bae. Mosok. Mendina iki cukar-cukur ngilang-ilu. Kaya bapake. Wong bapake iki ulang tahun entuk hadiah kok ngene sinden-sinden wujude jam tangan parandene ya dipek nggih pamer ning sekolahan. Pengin njaluk dhuwit 200 nggene mboke. Apa? Jare nggih njajakne kanca kancane mergo entuk PJ. Apa iki PJ? Pajak jadian jare. Tau gerang kaya ngene ora ngerti PJ iki apa to, Le? Pajak jadian. Ya. Saya gede, saya ganteng sabetane ya apik. Tujune le sabetan ora nerokne bapake. Mergo bapake isane mung nyabetne mboke. Sing ditonton iki Pak Dene Karangasem karo Ume Ngundaan. Mula dadine ya apik kaya ngono. Wis terus-terusno le sing becik. Ora seneng nonton bapake, ora seneng mergo bapake omong ae. Ora mongso kudu ditampilke. Mergo yen kanca-kanca pengrawit mung nabuhi bapake kepenaken. Sambil turu dadi. Lah ngene iki lak metu kringete. Ha iya. Ning sulinge ra muni. Muni wae manten anyar tek ra muni. Ning ya kuwi unine. Ya muga-muga tadi generasi penerus sing hebat disuwunke pangestu karo para lenggah lalang dan nganjuk. Bose wis mati. Wis mati. Mundur, Kang. Yo.
panggan Wangrantu kelawan kabar saka Kakang Semar Badranaya anggening golek sang widu pamayang ingkang bakal mahargya sajroning Arjuna mantu. Ha inggih. Kalilan matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami, Gus. Awit saking panjurung pandongamu Semar kelampahan minggah wonten ing pertapan Giri Wulung. Lan sampun pikantuk dalang nenggih Ki Dalang Sabda Kesawa. Ing sampun syaga ing diri sawiga ing gati benjang tepuk ing damel jengandika kagungan kersa mantu. Syukur bagi sewu yen pancen kaya mangkono banjur Prabiya sing kudu diaturake marang sang widu pamayang pira Kyai. Dalang ingkang sae, dalang ingkang sejati niku nggih kados Ki Sabda Kesawa kala wau boten ngarani pinten kemawon bebingah saking paduka badhe dipun tampi kanthi rasa ikhlas lahir batin, Den. Sapada tumiling Angulati Ospito metemindah kang warni amit pasang Kalimantabe tinebene ing tulak manu demawa ing tawang tuwang Raden Arjuna kula ingkang cumantaka seba wonten Madukara tanpa piniji mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk Raden. Yo ndak tampa ora liwat diprayogakake anggone pinarak. Matur nuwun pangraos mboten kirang sekeca anggen kula seba. Ora kok banjur kami tambuh nanging dasare durung weruh ana piyai sepuh rawuh ning Madukara panjenenganmu kuwi sapa? Ndika pangling kalian kula, ndika supe kalian kula. Riyen nalika taksih muda tumaruna jengandika lan para kadang ndika Pandhawa miwah ingkang ibu Dewi Kunti Talibrata nate kampir wonten ing dusun kula malah ngrampungi perkawis ingkang mapan wonten ing Eka Cakra awit kamurkanipun Prabu Baka. Kula Demang Manahilan nami kula pun Demang Ijrapa. Demang. Pasyan risang kapirangmu prinangka kinempet kaempet dosang reknaning bawana ya setukang walang abdi syukur dadi sewu seketi jumurung panjenenganmu Ki Demang Ijrapa isih sugeng aparipurna. Inggih pangestu jengandika Raden Arjuna.
banjur ana wigati apa nganti kraya-raya rawuh ana ing Madukara. Wah, yektosipun waleh-waleh menapa? Atur wuning biliri palungguhan samangke dusun kula Manahilan nembe ketaman pepeteng. Para kawula sami goreh rongeh gesangipun boten tentrem manahipun sebabipun menapa nek kados mekaten. Karana meh saben dalu wismanipun para kawuling Manahilan menika dipun bobol kalian maling ingkang sekti mandraguna. Tur nuwun sewu ingkang dadosaken kageting manah kula. Sak sleraman pasuryanipun praupanipun kenging menapa kok jebles kalian manten anyar nenggipun Antasena. Kyai Semar Kula Den. iki kepiye Kyai? Ewuh kaya ing pambudi anggenku bakal ngrampungake perkara sajroning Janaka bakal duwe gawe mantu parandini Manahilan lagi ketaman retu. Ngeten mawon. Menawi ndika ndahar atur kula wayanganipun dipindah teng desa Manahilan ampun mriki. nanggap wayang di boyong marang Manahilan. Nggih. Dipindah ngrika kemawon. Ingkang bahkan dintenipun tetep sami ning tempat utawi lokasinipun ganti ngoten mawon. Dasare ngeten. Kula saged gambaraken menawi Madukara enten wayang mongko teng kutha mesti renek sing nonton iki mangke. Sing sregep nonton wayang niku mesti wong desa-desa. Niki mawon nganti meh setengah loro sing kepareng lenggah isih semono akeh. Kula menawi nggego atur kula, mang wayangan kemawon dhateng desa Manahilan. Wong desa niku seneng wayang. Niku siji. Angka loro kula saged gambaraken menawi mangke wayang dipun gelar wonten Manahilan, mesti malinge utawi durjananipun badhe medal ganggu dhumateng wismanipun para kawula. Salebetipun menika manten lanang sing jare Demang Ijrapa maling kala wau wujudipun jebles kaliyan ingkang putra Antasena. Niki kangge ngresi jenenge Antasena, Antasena sing kudu nyekel malingipun. Antasena Setengah loro ndodoki manten lho. Antasena bukaan dilu ae. Antasena Kakang Antasena Apa? kok kaya ana sing ndodokori. Ya yen ngono bukaan buka piye aku ora gawe apa-apa kon buka. Ya tak jupuk tak bukae. Ku sik lerekno dhisik kowe kalungan bihaku aja ngono kuwi. Aja nuwun. Loh, Kanjeng Rama Arjuna iya. Lagi anu ye. Oh, ten namung layah-layah ten apa? Tak jaluk dina iki kowe ning pendopo dhisik. Ndika Kyai Semar. Nggih. Kula baleni melih niki. Iya. Masa padat di bulan baleni. Antasena ora ngerti. Niki dusunipun Gus, Ndara Antasena. Dusunipun Ki Demang Ijrapa ing Manahilan niku enten maling. Malingipun Surasekti Mandraguna nganti kecipuan para kawula anggenipun badhe nyepeng. Ning wonten bab ingkang
ganjil wonten bab ingkang njundil. Jare malinge kala wau wujudipun jebles kalian Antasena. Mosok aku mung nyolong ning Madukara, nyolong putrane Paman Arjuna. Nggih, ning niki jebles jare. Mila nggih ngresiki asma jenengan sajroning wayangan sampeyan kudu njajah desa goleki malih kala wau. Sira Mandaya mati ana yaksa gung cangkrama namane wil katak sini becaki jroning warik Bathok ulam tanpa tuwa ndak waspadake Kakang Anoman ingkang prapta inggih Raden Arjuna kula ingkang sowan bekti kula katur Raden iya ndak tampa Kyai Semar sungkem kula katur Ya Anoman ndak tampa gawe bombong ing rasa. Menapa Kakang Senggono? Aduh. Yektosipun waleh-waleh menapa abot anggen kula badhe matur dhumateng Jengandika Raden Dananjaya. Lan sinten malih ingkang kula sambat sebuti kejawi namung Jengandika Raden Margana kaliyan Kyai Semar Badranaya. Atur uninga bilih ripalungguhan samangke babar pisan kula boten duga mono. Sampun pinten-pinten sasi menika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna nandhang gerah nandhang raga madal saliring usada. Ratu Ndarawati sakit. Inggih Kyai. Wis pirang-pirang sasi le nandhang gerah. Inggih leres kados bingung manah kula. Wis digolèkke tamba Sampun ning madal saliring usada Kyai. ing atase titising Wisnu. Socaning rat oboring jagat te isa lara. Inggih kula mboten mangertos. Raden Arjuna, Kepiye Kyai Semar? niki sampeyan ewuh gedhen tenan, sampeyan repot tenan. Merga ora mung ngurusi karo putramu manten loro, ning ngurusi wong Mananggelan kalian ngurusi gerahipun Ratu Ndarawati. Ngene wae, Mas. Besok dina tinentu Raden Arjuna kagungan kersa mantu. Ing dina Minggu Kliwon Ratu Ndarawati boyongen marang Mananggelan. Mengko rampunge wayangan coba men diusadani karo Ki Sabda Kesawa. Wah, dawuh.